Dwara kok Kawestri. Kekesete Gustiku Prabu Yudha Kala Kresna. Pangkat Kupatih. Aran Kupatih Yudha Kala Kresna. Kuda Kala Kresna. Kuda Kala Kresna. Heeh. Kowe tekan kene arep ngopo? Hei! Kowe tekan kene arep ngopo? Ora apa-apa, jalan-jalan. Ya nek sempat, ya jajan. Ayo ngaku, ora usah cangkem kowe. Ya, blaka suta blak kutang terus terang. Entuk ora entuk Suralaya tak jaluk. Bathara Guru ora ngulungke kayangan Suralaya. Kelakon tak gawe sungsang bawana bali. Piye? Piye? Bedah kayangan. Kowe arep bedah kayangan? Iya. Apa wis serep jawab? Wis serep nyawab Baladewa iki dadi serayane dewa. Aku duwe sayembara. Kowe wakon bisa nglangkai bangkene Baladewa, kelakon bedah kayangan. Wah, ora usah. Ora usah nganggo Hei. Buta ngono kuwi kok. Nang ndi-ndi kok ya iki mesti ngono buta kok. Buta kok ora entuk. Lah ngopo tekan kene ora entuk Ayo, yen arep nyoba, ayo maju. Kowe kelakon mateni Baladewa, kelakon penjang kamu. Ngregem kayangan Suralaya. Wah, ladalah. Lena pangin rak gaglak. Waduh, blak tukak cangkemmu. Bosok kowe. Kaya nek mati ora. Salah ya ampun. Tari. Madhep rene. Antemo. Urang bala nyurono. Urang gaman medhati yo. Ampian kala jolo, rebutan kaya medan mati. Ora-orane Baladewa digrek mluku salomo. Ayu Tamara, jangan piwurit kan. Kok biar kowe. Ayo. Sing Baladewa ta. Tadi kok kaya ngene nek payok. Hah? Aku karo Baladewa, rebutan didang terblok. Ayo, iki gambare Baladewa. Mas suarane. Ayo. Mati. Ayo. Ece. Ya. Mati kok ya-yaan. Lagi orang tengok-tengok gelundung nyemplung kali. Alah yo. Syukur matilah to. Kowe nek kancane mati ora digugah. Moh. Udah urip dhewe-dhewe. Penyi. Mungsuhmu sapa? Mungsuhe Baladewa. Dikapake komplit. Kaya wong jajan. Pesuwe didak-idak didoni. Alah yo. Ora tok males. Ora gelem gentenan kok males. Kowe iki buta, heeh galak kono karo aku. Aku digetan. Buta iki rata-rata kok nangis aku. Dirang nangisan. Ora sembodo nek sambat. Kulo nyuwun iki. Ana nyuwun solusine. Nek dinyangi nek sambat. Nak alah enak piye. Barang enak ra sambat. Hei, Rene. Aja gerengan wong loro kowe. Aja gerengan wong loro. Janji ora Rene, tak parani. Matane iki lho. Wah, sumbare kok kaya ngono iki. Ya, mara sawangan aku Triwikrama dadi apa?